Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal aziyyul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Amin. Wonten pangersanipun para alim, bapak-bapak kiai ingkang kita takdimi, ini sepuh sepuh ingkang dihormatan, bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh, langkung-langkung sederek kita saking GPK ingkang kita tresnani. Monggo kita dherekaken sarengan ngaturaken syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking paringipun nikmat kasarasan, nikmat kesempatan. Alhamdulillah dalu menika kita sarengan paring donga kagem almarhum Bapak Asrori Bahrudin. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring rahmat lan ijabah dhateng donga kita menika. Pun tampi dening Allah Subhanahu wa taala almarhum katimbalan kanthi husnul khotimah, dipun paringi kawujudan sa'adah fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Sampun new normal nggih niki kados lagi susukan. Meskipun kalau di surat kabar kan Magelang, Demak, Semarang ini kan zona merah, tapi sudah zona hijau ini. Para sederek kula matur ingkang kaping sepindah minangkani talangipun atur saking Sohibul Musibah. Boleh sakeluarga inggih Sohibul Musibah ngaturaken gunging panuwun dumateng kadang sanak khususipun warga dusun Simping Wetan. Anggenipun sampun paring pambiyantu inggih bondo tenaga iku partikel moral dan material wiwit dinten Senin, wiwit nyanipun almarhum katimbalan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ngantos dalu menika. Mugi-mugi amal panjenengan sedaya dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala kalebetaken ewonipun ibadah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lan kawula saking keluarga ngaturaken gunging panuwun jayakumullah khairon kasira awit dinten menika panjenengan sedaya saestu sampun paring donga dhateng Pak kawula almarhum Bapak Asrori Bahrudin ingkang yuswanipun katimbalan wonten ngarsa dalem Allah 61 tahun. Sampun 1 tahun menika panjenenganipun pensiun sebagai guru agama Islam di SD Negeri Purwowati. Mekaten atur kawula minangkani talangipun atur saking Sohibul Musibah. Kula ugi dipun dawuhi kapurih matur paring kultum pengaosan singkat kangge sesarengan zikrul maut, ingat kepada kematian. Imut dateng situ. Para sederek jamaah rahimakumullah, kalau kita ditanya berapa tahun umur dunia, kita tidak tahu. Dunia niku nggih wonten umuripun.
karena satu saat akan terjadi hari kiamat. Yas'alunaka 'anis sa'ah qul innama ilmuha indallah. Umur dunia itu juga ada batasnya. Milo kita dipun dawuh iman datang hari kiamat, hari pembalasan. Ditanya umur dunia kita tidak tahu. Nalika kita dipun dawuh sampeyan iki kira-kira umure pira ning donya. Kita nggih mboten mangertos. Karena yang memberi waktu, umur dan panjenengan tanpa menika Allah Subhanahu wa taala. Mila pemanggih ingkang kirang tepat. Sampean wis tuwa ngaji wae aku sih nomsuk le ngaji nek wis tuwa. Ini tidak tepat karena apa? Umur itu ingkang paring Allah Subhanahu wa taala. Yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi qul ruhu min amri rabbi. Nah, terus roh yang menempel pada jasad kita ini Allah yang akan memberi umur berapa tahun kita ini di dunia. Rohnya menempel dengan jasad kita. Mila maknanipun mau'izah balighah menika nasihat yang mendalam. Mengapa disebut nasihat yang mendalam? Awet peristiwa kematian ini adalah Allah ingkang pirsa. Kafa bil mauti mau'izah. Para sederek, ada 3 hal yang ketika Allah datangkan kepada kita, kita tidak bisa menolak. Yang pertama, sakit. Kalau ini wonten satunggaling informasi yang menggetarkan dan menakutkan masyarakat dunia. Corona, COVID-19. Ketika Allah datangkan sakit kepada kita sagedipun namung berobat utawi tetombo. Sakit ini Allah sedang mengingatkan bahwa nikmat sehat itu dari Allah. La sifa'a ila sifauka. Nomor kali tua utawi sepuh menawi sampun tuwa niku Allah ngimutaken bilih nikmatipun sampun pun kirangi saking sekedhik. Meripat kangge mresani nggih sampun boten permono, tindak-tindak nggih sampun boten rasa, dahar nggih pun milih-milih pun boten iso. Saring nggih sampun boten sekeco, itulah tua. Semua akan mengalami tua kalau orang itu sampai tua. Kita juga tidak bisa menolak. Yang ketiga, ingkang angka 3 kita nggih boten saged nolak. Menapa? Sedo atau mati. Kita tidak bisa menolak kematian. Mila kita boten badhe mangertos kapan ya kita mati. Nggak tahu waktunya. Di mana ya kita mati? Nggak tahu juga. Bagaimana keadaan kita mau mati, kita juga nggak tahu. Nah, terus kapan sedanipun, kados pundi kawontenanipun anggenipun bagi situ, lan wonten pundi panggenanipun kita tidak pernah tahu. Bisa di darat, bisa di laut, bisa di pohon kelapa nggih, sederek. Candi Monyo di atas pohon kelapa saat deres klopo. Nah, mila para sederek, kula badhe ngaturaken sekedhik betapa penyesalan orang yang tidak berbekal iman. Kita ngemutaken bilih sangu sedo, sangu mati ingkang paling wigatos adalah paspor iman la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niki sangu ingkang paling utama. Mila la ilaha illallah menika dipun sebat miftahul jannah. Inilah bekal yang paling pokok. Jangan sampai hilang dari lubuk hati kita yang paling dalam. Para sederek, ringkesipun atur perjalanan anak putu Adam niku akan mengalami 4 fase. Sekawan panggenan ingkang badhe kita panggih. Rumiyin kita manggen rohipun wonten ing alam arwah utawi alam azali. Wonten alam arwah. Sak menika manggen wonten alam dunya. Ini tempat transit yang kedua. Tempat transit yang ketiga, alam kubur utawi alam barzakh. Yang terakhir, winjang wonten ing alam akhirat. Dados semua anak cucu Adam menika badhe menempati alam arwah, alam dunya, alam kubur, alam akhirat. Kula matur ada 2 kelompok manusia
perjalanan hidupnya yang ada yang nyaman, ada yang menyusahkan. Cinten ingkang getun tiyang ingkang sedo mboten sang iman lan amal saleh. Getun ingkang kaping 9 nalika sakaratul maut. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Fa asaddaqo wa akum minas sholihin. Orang ini tiang niki getun matur kalian Allah ila ajalin qarib. Ajal sudah begitu dekat. Matur kalian Allah, ya Allah, mbok kula pun tambahi umur. Kula mbok pun perpanjang usia. Mangke kula janji ya Allah estu tak janji dhateng jenengan. Fa asaddaqo mangke kula tak sedekah. Wa akum minas sholihin mangke kula tak dados tiyang saleh. Orang ini menyesal getun sampun sakaratul maut mboten sangu iman lan amal soleh matur kaliyan Allah. Apa jawaban Allah? Terus pundi Allah paring dawuh kalian yang menika wala yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Ora nek Allah wis ngersake anak putu Adam kuwi sedo dina kuwi wektu kuwi ya ora kena diundur, ora kena dijoge. Napa sebabipun Allah ngemutaken, Allah sampun mangertos kebiasaanipun. Sampeyan tak tambahi umur ya ora tau gelem jengking, ora tau gelem pikir, ora gelem salat, ora gelem ngibadah, ora gelem mujahadah. Allah sampun tahu, sampun pirsa. Wala yu'akhirullahu nafsan idza jaa ajaluha. Wallahu khabirum bima ta'malun. Niki ketunipun tiyang ingkang boten sangu iman lan amal saleh. Mandar miderek hadis ingkang sahih, tiyang niku mangke rohipun menawi badhe dipun betot kalian malaikat wonten ing alam barzakh pun lemparaken sejauh mata memandang dan di langit itu ditutup. Entah waktunya berapa saat sebelum masuk ke alam barzakh. Innal ladzina kafaru bi ayatina wastakbaru anha la tufatahu lahum abwabus sama. Innal ladzina kafaru bi ayatina wastakbaru anha. Kanggo wong-wong kang padha kufur marang ayate Gusti Allah lan takabur marang dawuh-dawuhe la tufatahu lahum abwabus sama. Mongko Allah arep nutup wong mau badhe nuju wonten alam barzakh niki abwabus sama, pintunya lain ditutup. Sinten ingkang buka nggih Allah piyambak. Nah, Allah ngantos ngemutaken tiyang ingkang boten iman menika boten badhe pun lebetaken swarga dipun umpamekaken tangeh lamun wong kuwi iso mlebu swarga nek rasane iman diumpamake apa ana unta kang iso mlebu nang bulungan dom. Ini perumpamaan betapa Allah mengingatkan tidaklah mungkin orang boten sangu iman iku mlebu swarga. Nah, mila tiyang niku menawi boten sangu iman menuju alam barzakh juga sudah penuh kesusahan. Napa malih benjang nalika tiyang menika wonten ing alam akhirat setelah terjadi peristiwa hari kiamat, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha ila akhirih. Di padang mahsyar yang cukup luas, Allah Subhanahu wa taala menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati. Dados panjenengan kula menika jasadnya itu dari tanah dan akan kembali ke tanah. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab cuma idza antum basarun tamtasin. Setelah berkembang biak terus hidup menawi seto jasad kembali ke tanah dan ada satu bagian dari tulang kita yang disebut dengan tulang sulbi utawi abudama ingkang boten saged remuk utawi hancur niku mangke akan dihidupkan kembali. Nah, nalika tiyang menika gesang malih wijang ini umat Nabi Adam, di sana umat Nabi Nuh, di sana umat Nabi Ibrahim, di sana umat Nabi Muhammad. Wonten tiang-tiang ingkang tidak bisa ketemu
dengan nabinya, bahkan dikumpulkan dalam keadaan buta. Matur kalian Allah, Rombi lima hasartani amma waqad kuntu basyira. Ya Allah, ngopo sebabipun hari ini mengumpulkan aku dalam keadaan buta. Waqad kuntu basyira, mongko kula riyen teng donya niku mboten buta ya Allah. Allah paring dawuh kalian tiyang-tiyang ingkang sami matur menika. Qala atatka ayatuna fanasitaha wa kadzalika yauma tunsa. Ya sebab yen nalika ning alam donya punya telinga, punya mata, tetapi telinga pendengarannya, penglihatannya tidak bisa mengakses ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mata hatinya tertutup. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Niki tiang-tiang ingkang tertutup hatinya. Akhiripun di sana dijawab oleh Allah, sampeyan tak kumpulke buta sebab sejatine nalika biyen ki iso presani ning sampeyan ki menutup hati untuk tidak bisa mendengar ayat-ayat. Kata ayat iman ini ketunipun tiyang ingkang boten sangu iman niku. Nah, nalika tiyang menika merasakan kesisahanipun azabipun Allah, lajeng nembe sadar, ya Allah, mbok kula tak nebus dosane kula niki, lha boten sangu iman. Ngangge bojo kula napa ngangge anak kula. Yubasoruna miyawatul muslimuna yauma idzin bi bani wa sahibati wa akhi. Lan salajengipun ngantos matur kaliyan Allah, ya Allah kula tebus ngangge bojo, ngangge anak, ngangge brayat, wa mangfil ardi jami'ah pun ya Allah tiyang sak donya mbok kangge nebus dosa kula ingkang boten sangu iman menika. Allah paring dawuh, kala innaha boten saged menika nedahaken bilih kalaupun ada orang seluruh penduduk bumi untuk menebus iman karena tidak berbekal iman, Allah mboten nabi. Niki nedahaken bilih harga iman itu lebih mahal dari penduduk bumi. Iman lho niki. Wonten ayat sanes Allah nedahaken innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufar fala yuqbala min ahadim mil'ul ardi dhahaban wala biftada bi ulaika azabun alim wa malahum min asirin. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kufar fala yuqbala min ahadihim mil'ul ardi. Menawi tiyang gesang ngantos itu kafir arep nebus dosane niku, dosanipun badhepun tebus ngangge emas sepenuh bumi wala biftada bi. Allah tidak mau, mboten kersa. Ini menunjukkan harga iman ingkang resmi, harga iman reginipun iman lebih mahal dari emas sepenuh bumi. Mila para nabi, para rasul, para aulia, para alim ulama menangis untuk umatnya bukan karena miskin. Sami berjuang untuk umatnya tidak sekedar karena mungkin umatnya tidak punya harta yang banyak, tetapi yang ditangisi oleh para nabi dan rasul ketika umatnya ini tidak mau beribadah, tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila para nabi, para rasul memperjuangkan agar umatipun menika sami sangu iman. Taksih getun malih tiyang ingkang boten sangu iman menika nalika ngraosaken azabipun Allah, kepengin medal saking kesihanipun matur kaliyan Allah, Rompi ya Allah, kula sakniki sampun sadar bilih jenengan niku ngesangaken kula kaping kalih, mejahi kula kaping kalih. Anggenipun sadar kalau mati 2 kali, hidup 2 kali sudah sampai di alam akhirat. Rabbana amatana snataini wa ahyaitana snataini fa tarubna bi dzunubina fahal ila khurujim min sabil. Tiyang niki kelingan sadar, oh iya jebulane iki mati pindho, urip pindho. Dulu kita di alam arwah, kemudian dihidupkan ke dunia, kemudian dimatikan, dipindah ke alam barzah, kemudian dihidupkan lagi. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Kadang tiyang menawi boten kersa ngaji, alah rasa ngaji, rasa ibadah, sunes mati ora urusan, mati yo matilah krasa. Niki boten wonten pulanganipun saking ngarsa dalem Allah. Kita ini di sini baru sampai pada transit yang kedua.
masih ada kehidupan yang lebih panjang, yang abadi, yang akan kita tempuh. Padahal kita di dunia nggak begitu lama, rata-rata ya 70, 80 kalau akhir zaman itu. Padahal satu hari di alam akhirat setunggal dinten wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala menika inna yauman inda rabbika, sesungguhnya satu hari setunggal dinten wonten ngarsanipun Gusti Allah menika ka'alfim sanatim mimma ta'udun, sama dengan hitungan kita 1000 tahun di dunia. Sedina mungguipun Allah 1000 tahun kangge awake dhewe. Mila monggo nalika kita taksih dipun paringi nikmat wonten alam dunia nikmat gesang ini, kita berdoa seperti dawuhipun Kanjeng Nabi, khairun nas tola umruhu wa hasuna amaluhu. Semoga kita dipanjangkan umur dan kita bisa tambah keniseng imanipun, tambah sregep ibadahipun, tambah ikhlas perjuangan lan pengorbananipun. Ngaten ingkang saged kita aturaken, mugi-mugi sepindah malih almarhum Bapak Asrori Bahrudin sedaya amal ibadahipun, perjuanganipun, pengorbananipun dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya kekhilafan kekiranganipun lan menawi dosa-dosanipun dipun paring papunten, dipun paring maghfirah, sowan kanthi husnul khotimah, dipun paring sa'adah fi dini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi ma'idah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi fa'fu anhu wa akrim nujudahu wa wajid mahfulahu bil mahi wa syarti wal barut wa naqihi min al-khataya kama yunaqus sabul habayat min al-kanas wa anhu darun qaram min darihi wa ahlan qaram min ahlihi wa zawjan qaram min zawjihi wa hihi atau kubri wa adabah. Allahumma la takhrina ajwahu wa la taftina ba'dahu wa ufir lana walahu wa ufir lana walahu wa ufir lana walahu. Rabbana ufir lana wali ikhwanina ladina syabakuna bil iman wa la tas'al fi qulubina innal ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.